Kan manuk lah ben lemu. Pakan sian. Pakan lemu. Dino tak pakane tapi kok tak lemu-lemu. Ya mangan. Lemu ya. Jangan talone. Iya. Amraka. Makan manuk. Mau saya tak. Diberitahukan kepada seluruh siswa bahwa hari Kamis ada ujian tengah semester. Harap siswa untuk potong botak untuk sebagai persyaratan ujian. Waduh, tidak bukan cukup gundul ya. Penting kau bilang aja. Iya aku nak gundul ya. Cara cuma akar aku. Alah, bosan aku. Dolan ya enak. Ah, sampai berani. Dan parah. Alah, kamu si cewek, penting lulus sekolah, kerja, kok duit akeh, rapi lur bojo sing ayu masuk. Nila. Kapan kamu? Dasem iki lho kon ukur gundul guruku. Ngerti ta ra ukuran sing apik? Deni tak blondrokan ya. Masuk. Aku ngerti. Tenan ta ora nek endi? Wis tahan. Wong wis profesional. Wis tau nyukur pejabat ngono lho. Ya wis ayo, iki motor aku didoi. Oh. Ucap. Nah, sampai situ. Susu ketake semene kok kan baru dhewe. Kapan iki lebaran? Cah. Kok mah nyelah ngene gara-gara nyanyi dam pentol cah. Kadul pentol ngene iki ngendi cah? Macak loro pentol sik tak tinggal sik sengeni yo lah. Iki ya gone. Tenan ta ora? Tenan. Potong rambut Bang Ali, profesional servis.
gudang ini. Bang, Ali. Apa? Tuh, ora tuku paku setir rene ya cukur lah. Gitu. Ye, juga ye. Cukur botak mas. Botak. Oh, siap ya, siap dong. Pirang tahun buka usaha cukur mas? Gini iso kue pelanggan pertama kue. Wah, dihapusi lupi aku. Wong iki iso tenan ta ora yo. Bismillah wae ah. Mas. Loh, apa? Iya mas kamu tuane. Loh. Maklum, lagi nganu. Dino mulak nih. Sorry mas, sorry. Yo ora apa-apa. Santai. Oke, wes pasang mas. Wes Mas, yo. Siap nih, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Sing rapi ya mas. Oh, siap mas. Ini ku pertama ku mau lalu ya wes. Ali terus salah Jalan. Alon-alon Mas iku kupingku rada lara. Nggih mas. Lho Mas. Apa? Kok ora ono lemeke? Loh, nek aku. Gatel aku. Lali, maaf ya mas. Nggih, taman jenenge wong nggih buka taman kuwi ya. Oh, Saya dibokno. lupi. Mas. Iya mas, lari mas. Ini wong nggih taman kuwi ya. Oke mas. Jadi nek ngomong ya kok makasih. Ya santai aja. Wes iki mong aku tok. Iya. Aja kita ngomong ya. Tenan. Kita pernah adu mau potong nek kene aku mah. Alam buah kartu mas. Sih. Mas, mulai nih mas. Ini model ini enggak piro mas? Wah, enggak larang mas. Tak usah takon gue. Tak ora gue tak kenapa. Loh. Gini mas. Sik, betul Mas. Loh, mati mas. Lah terus piye? Mosok setengah ngene mas? Wah, Lah piye iki? Listrike mati ya. rambutku balikno nek ngono. Iku sebel ora. Ya mas pasti tak potong mas. Tak balik mas. Lah mosok ngenteni urip listrike mas. Asli. Biasa tak cek dulu mas. Yo kecil. Yo. Wah, jangan cok kamu ngopi. Kamu bisa jenis profesional. Cak ontere. Cak. Ini tak kanan rusak. Di kowe tempat bintang motor ya. Buka dengan cak karo suken, Pak Cumpor. Ayo dulu aku ah. Permutin apa ya, Pro? Separuh kowe pancung. Gimana nih kowe kok? Dasem iki mau lagi cukur mati pusat. Wong ora balik-balik misal, boleh endi? Ini nak malah apa ya? Kowe wis ngono kok kowe nang sumpah bilai aku siap bos. Cocok temu mbot. Ngerti wong gak isen aku. Iya, yo. Gini. Kowe padha lucu kok. Wis mending ndangno tukangnya, dia ora balik-balik iki wong ngene iki. Wah, kowe kumpul. Wah, pasti kudul, yes. Wongnya ndi ya? Wis tak kandhane nang semua. Alhamdulillah listrike urip. Wah, wis ora panang. Alhamdulillah. Ayo, yuk lanjut nih. Mas, ra sido gundul Mas, guruku ngabari ngono kok. Rasa gundul ra apa-apa. Mulai terus piye iki? Ngono, ge moha. Kae kok lho.
Oke, siap bos. Oke, lanjutkan. Oke. Pinggirnya tipis sih mas. Oh iya. Dori jeno. Bisa mas, kayak saya kan. Wah, mas wapik mas. Iya. Wah, ini boys. Oke, buat sih mas. Wes, juga nih mas. Siap. Kayaknya ngenok bos. Wah, iya dong. Seperano. Papin kayak artis Korea. Biasa ya. Loh, jancuk. Tak kon jeprakno malah didono. Payah. Boys ya mas. Boys Paul. Ya boys sih. Tak gila aku. Iya. Boys ki mas. Cepat ini yang. Ono bisa motor tak mas? Oh, ano mas, tak jebokno. Nah, Wah, dia boys. Wah, kyo jos ki. Piro mas? Cukurane iki. Oh, 5.000 mas. Loh, kok murah? Apik nisan. Wah, iya aku mas. Oh, saya semua gitu. Waduh, buat tak kondi mas. Kok ini gak enak. Bujah. Ayo naik Bufinan. Kono lho, markas besar. Saya bos atau pentol saya aku ngeleh ngono kok mau kok. Oh, oke. Sik nani kene iko lho mumpung ana pengasih pentol lewat. Tapi gede Kan yang final. Ini di Markas. Markas besar. Ada entah ini yang lagi ano deh. Pentol. Ayo. Lagi bos. Ayo Ragas, ayo. Sandalku mana? Yang tak tengah. Buri. Loh, isai. Terus saya. Jago, pian motor surep. Dia sama mau kali mau jadi cukup profesional. Josi apik mau. Pada jadine apik sih. Apik sih apik. Lah jeremu wis tahu nyukur pejabat malah aku pelanggan pertama mau. Usah. Oh, sekian ngono kan iso. Ayo. Ayo mabar ae sing penting. Wes kono kowe agar do mabar Mobile Legend aku tak download video kanggo bengi melekan kok. Hai. Oke, belum.
piye barek kowe? Jare pejabat Jare wis nyukur pejabat. Ketok ndur sak, teko kene lho aku. Nah, menjuru nah. Nah. Yuk. Wong wis profesional, wis tau nyukur pejabat. Golek-golek nih.